Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manohara soimah la sayulik dames. Oke guys, iki mae mau lihat ketoprak sedekah bumi guys, nang ngene Pernung. Delok napa, Mak? Tegas desa sedekah bumi UMKM banyak sing jualan kanan kiri full guys dodolane iki ya kayak gadi ya nggih ya cuma kok dodolan banyak sekali nih guys. Rame guys. Panggungnya nih gini ngisor guys. Aku lagi pertama kali. Betul. Joget. Mak, jamin, ajakan Mak yuk, buka panggung yuk. Ramai sekali guys. Perahu layar, ya mas perahu layar. Kali seruning, perahu layar pakai orjun gak apa-apa ya mas. Kaki seruning. Ayo ndak, perahu layar. ketemu Pak Cowet Terakhir lagi panitia begini. dan mungkin biasanya ngetepo kono lho. Ning isor, Mas.
Oke, enak lah boleh. Talas apa, Mak? Ya Allah. Kagak bubut seperti lo. Mas geger. Lalu sepeda. Suwun ya, Mak. Mungkin kalau sepedahan main sama. Walah, ketemu Kinoy, guys. Lagi menang itu. Lagi menang. Mau ngomong hangat. Masuk numpak kereta sing muter-muter. Aku nggak ada. Bapaknya ketoprak, nggak ketoprak. Loh, Pak. Loh, wis Jawa. Ya tuku toko kalah sih. Roy. Sini Pak. Rafa sini dulu. Jojo sik toh. Kok ya wis Jawa, ya Allah. Kenal apa komplit? Wah, garingan gitu. Kamu juga Pak? Ya. Kamu nenek bos. Kinara beli apa? Pentol. Beli apa? Pentol. Iya. Kayak gini rasa pakai kecap Mas, wes ngono tak wes ngono ae. Kok film dek kecap. Rafa pakai kecap dong. Iya. Mau kecap terus nganggone apa lele? Mau. Udah. Wah. Udah. Walah. Ya? Udah. Udah, ya Allah. Terima Mas 5.000 Mas. Mau. Iya panas. Ya Allah. Melok Mbah ya. Nambah ya. Melok Mbah ya. Ayo, melok Mbah. Ayo. Enggak gelem ya Allah, Mak. Ya wis aku ikut boleh. Enggak boleh. Nangis aku kok. Boleh ya ikut ya? Sik pulang sik di Mama tok. Aku ikut ya. No. Dadah. Nah, kiss bye. Nah. Sampai mateng aku. Aku pedes sih deh. Kayak sido dipangan ning kene ketoprak. Udah gitu, biasanya gak udahnya aku ngetepo. Ning isor ngono mak ngarep panggung. Ya wis awal. Wah. Kok nyawet. Ya nek duit tak kayak nek kene yo. Matan delik aku. Mak ndelik lae wong-wong roh mak ngono kuwi. Nyamput aku. Kok dadi tukang sawer aku. Nek kan karena nek wong wedok nyawer geding aku. Cing kenapa mak? Lah aku kok saiki jadi tukang sawer. Ngene lho Dil. Lah ya dhuwit direwangi ra karuan kok diwehno wong. Oh, jaman biyen mikire mak ngoten. Iya mikir ngono. Lah nek aku ya ibarate metemes tak wehno konten ini kan dadi dhuwit yo. Nggih. Tak kembalikan lagi. Nggih. Lah wong ngono ki Dil. Cuma-cuma. Nambah cowoplok dindile iki. Nyumpah wis 50, 100 aku.
wedok gak duwe iman ngono aku. Pikirku ngono kan. Jabule kok saiki aku dhewe. Ya Allah. Tapi kan nek mak balik, Mak. Iya nek aku dhewe lho, aku ndalik. Oh ya niki damis saiki selangit. Sombong saiki damis. Tunggu sombong apa iki? Aku kadang nyawer niki berbagi rezeki. Makan buahnya ngono kancaku mau. Li joli recele. Nek menawa. Nyawer-nyawer ora nyawer tak keketan. Kadang iki celuk enam. Ya tak kei deal. Tapi aku saiki nyatu saiki nak. Pak biar delok. Nah, Pak ini kali. Waduh sini. Jajal kakak Pak guys. Pak Evan ningali niku. Ningali ketoprak. Tayuk Tayuk. hilang. Loh, Ngarep Pak Lurah sedang ngisor ngejar tikungan. Malah tayo. Tapi aku itu anaknya apa pada anak tawar piring pada ini gini tiba aku ini ratanya Jiwa niki pengen dek meja. harus tua ngesuk dari tua arah tua Ora apa-apa, Pak. Pak Jeno. Aku tinggal di wong ora apa-apa. ya terus bola sudah ya Dek kae. Dek kae yo, dek kae. Pangeran. Dek, mbok aku. Aku tak nayup yo. Sikile ditom. Sikile ditom. Nganggo minyak. oh itu minyak. Aku ya tunggu ya iki. Dadi wongnya aku wong wedok judas lah yo, galak lah. Tapi selama wong lanang jek gak ikoyo balik nang kandange iku aku tak termasuk wong lanang apik. Golek wong lanang sing sempurna, mbok kekang mbok kok ngene. Bedal wong lanang ora dikekange bedal kok apa nih. Tapi ngerono temen-temen kok ngerono temen-temen. Wah. Wani mati ya. Iya. Apa tuh? Lama aja. Apa ya? Tak Pak. aku ku lho delok joget delok tayub Nggih. kok tuturan kok mripat ki jogete ayu ora ki kok gak rasa mak ketoke kok wedahan ngomong aku kok dodol jarak antarane kene-kene Mbak Sumi Waduh, tapi ora ketok ayu po ora ki gak dundung aku gak iso ngarani ya Allah. cuma ketoke kok putih rene dibedahi nek ya Allah apa medun salah-salah Mak. ya ngono kuwi alhamdulillah wis bliru. Mak mboten cemburu napa pripun ngoten. Tekok iki lho Pak aku nek tau dicemburu mbek Pak. Nek Pak cemburu ambek aku, iya. Pak ki lho aku dingenek-ngenekno wong ngono yo. Lah, pedun kowe, pedun. Numpak motor. Aku ki yo ora ero. Kan numpak motor Redil. Nggih. Aku ki gak sengaja ngono iki kan lengak atek ngene. Kelengakan. Giatan kowe yo. Astagfirullahaladzim, muga-muga sesuk enek wong bagus seneng menyapa aku diambung aku ya ngono. Lho, duwene mak kok malah ngoten. Ngono. Ya Allah, ben luwara bedodok. Dadi ndekne entuk swara ngono ki ndekne cemburu nang aku gak malah gak mau weng-weng gak. Ya Allah, aku ndonga muga-muga Gusti Allah ngkai wong ganteng aku ngono lho ngono. Marani aku ngono. Ngono. Ngono dene sing arep anu rupam sapa ngono lagi. Ora, aku ki ndek manis iki, Dil. Semut ngono ae. Cerit langsung marani kok. Dirubung ngono, Mak. Layak kok cemburu, Pak. Diting-ting-ting tok padahal. Ting ngono. Alah, cemburu nek tak gara-gara.
Saking ayune Dik Davis. Nek sakniki Manis. sakniki Saiki yo malah cinta, Wah, tapi gak lho. patek cemburu. Wis londot. Wis ora nyembur bau kak nak baus nguyah. Wak. Apa Pak kuwi? Nguyahi nah. Walah. Apa? Aku nguyah nang kono kadek-kadek sapine kan kono. Ana apa Pak kuwi kok gowok. Nguyahi nah. Guyu kekeluargamu ya Allah, Pak. Lagi kok ngrasakno urip kok. Yo wis tuwek lah apa mikir ngono-ngono kuwi. Lho nek menyemburoni aku ora demen tek entute. Name cemburoni aku ora gigrek ora dumit tok apa nek saiki tuwek. Malah nantang nek di ngonokno. Ya nantang aku ki wong paling ora senengi. Aku dituduh. Nuduh aku tanpa bukti. Mbentelno aku, kok aku paling walah. Lagi sakit aku. Wes, ya ndonga. Ya Allah, muga-muga ya nek tenan ngono aku. Terus dekne kemelain gak tahu saiki. Arep buyak, ya paling gak saiki apa kowe anu kurang jojoan lho nek eneng ya oke aku. Mikir ngono di sana wis padha gede. Arek menata hidup, menata urip. Umur mulih, guys. Mas guys.